lihat dan sebutnya. Neng ayo mah kan lo
tapel wates rice otritis nunut ning kene ora ene wong titis nunut ya titis nunut tak e wong pucara wonge tapi yo jadi kembang bayam jauh nang ngene wis tak wis ben ayo aku jek ayu ngono Pak Wat. Ya ya kiliane ali. Kamu nyapa? Bukan ngateran singoni ayo. Gak, mah. Tersik. Itu duit ngono. Dulurmu lanang pancen senengane ngare kae kok. Kae wis aku asone anu ae batin. Ya padha-padha. Sehat kabeh. Oh sehat kabeh to kono. Heeh, sehat kabeh. Untukku yo ten to wis jan. Bung. Ora tukul. Ora tukul. Tapi kowe yo di mana kita awet nang kowe. Alhamdulillah. Oh untune opo? Untune opo kok to kowe? Wis mati jenenge. Wis mati nek ora kanggo. Mol. Oh, mole pun meninggal kok. Mole kaston niku. Heeh. Tapi cari. Mole kok. Tunggu-tunggu kena setruk ringan. Oh.